tinimbang kowe. Apa? Golek rasa. Ketara, ha? Iso ketarane. Emborku sing ning sisih omah wae. Embor isih kanggo ora ono mesti kowe sing nyolong Sing ngangkon kowe lho ya. Aku. Lah kan kadal nggo tuwes wong loro. Lang golek rosok mbok yo golek rosok. Barang sing ora kanggo diopeni. Ora nek kowe. Apa? Embor isih apik ento-ento mok pecak. Lah sembor aja mbok nganu celu wong ya timbang kowe nyolong iril sepur. Aku nyolong rel cepet. Ono kok ketok-ketok nang ngisi-ngisini wong kowe, Bang. Wong golek rel tepur didol kowe melok rasakno ngono. Lah iya iki gedhe iki, nek aku cilik kok ngemper amon. Gaweanmu golek rasa nyondoli ndok kroto. Ora ndok kroto sing mbok sondoli. Apa sing tak sandali? Mbok kulungguh ning bale kok sondoli kok. Mbok mlungguh ning galih tak suwandel rontok. Rumah saku ndok kroto malah babon tumo. Gaweanmu dhewe. Piye Gus? Buru cukup. Wis wengi. Wis sesuk kok wengi piye? Esuk kandha esuk sapa? Kowe iki biasa ketopranger. Panu sithik mepet sithik ngamuk sanane wong. Guyu Main iki ora cukup sedina rong dina. 3 sasi durung ana praine. Lah nek ora ana ya mangsamu ora sayah ngono wae. nek ora ana ya mbok takono kok. Lah ya kuwi. Lah iya ana nek kowe nek temambuh Sae ngene. Angka wektu dina iki apa? Bapak Bayu Murti nampa pidana ana ing Mataram Mindu. Lah terus Mula kanthi kuwi sadurunge Bapak digawa nyang Mataram Mindu. Bapak mitungkas aku kong supaya munggah ana ing Gunung Muria. Bener ngono lek pitungkase. Tenang kok ora. Rumangsamu Kakang Pancapana iki mbatheni ngono piye? Oh, iki Pancasila mbek kae to. Pancasila. pancapan kok Pancasila. Jenengmu ora? Sapa kae? Oh, Indarto. Indrayana kok Indarto. Ora ngono Kowe iki padha. kuping apa krupuk? Indarto iku wis mergawe ning Balikpapan ora usah kok. Ora ngono padha-padha ketoprak ngomong iki gini apa itu? Sariawan. Iki oh, Kakang ora usah tiwani ngerti ayo. cari perawan jebule. Sariawan kok cari perawan. Aku amang iku pinter ora tau bener iki, Geng. Pinter apane wong ngomong ora tau bener. Karane jenengem Pancasila ya kliru. Aku Pancapana ngopo Pancasila. Kuwi Sariawan kok. Ngomong ya omong aja bater-bater aku ning isor yo kotos kabeh iki lho. Ngomong kok kaya wong udan iki ndak. Pitung dina ra sikatan muncrat ya kelengar. Kalau tak alemi sisan. Mulai lah. Wis Kowe sing salah ya kowe. Isine mlentung kok ora. Ora usah wedi sing salah ya kae. Ha iya kok. Ngerti ora enak kok serot. Bangetan Kok kok. ambek. Salah. Lah wong sing kelangan wae ora ngresula kok. Piye? Jebule ora kono. Apa? Abakku nampek kono balik darai iku dhewe. Saiki ngene. Aku arep nganti kowe sak loron munggah ana ing Gunung Muria. Ngoten. Ayo ndang melu, Mbok. Lah saiki. Yo ora kesuwen ayo. Ayo. Aku iki dijak kok malah mbok pengi karepmu piye? Yen pancen kowe melu ya melu. Lah Lho kowe jangan apa kowe kok ora melu iki? Pancapana iki lagi nesu karo aku. Oh, Teges aku meneng wae iki aku gak omong iki ora. ya perkarane Umpama aku nyampuri perkarane urung aku ora dipercaya. Nanging piye maneh? gawe geger ya. Nanging piye maneh aku ora bakal negakake lungane Pancapana lan Candra. lah terus karepmu piye? Ayo padha ditutup. Yang ngono kok buri banyu. Kok ngaduan. Bareng-bareng bapake.
aku ya sayang. Mongko saka Gunung Kidul rumangsa wis adoh banget anggonku lumaku. Neng durung teka ana ing Gunung Muria. Ya nek pancen kowe saya ya ngaso sawetara ora apa. Aku bos saya kok. Aku ora caturan karo kowe Indrayana. Ora caturan ya ora apa-apa, aku ya saya. Aku tak yang melu leren. Wis to Kakang sampean iki ora usah nesu-nesu. Sing pegel sing saya ora awak tok. Atiku uga pegel mergo aku nyawang lawan Indrayana. Dinesone dimangkeli ora mateni kok gatekno. Ya wis ora usah digagas caturan karo Indrayana. Nek kowe ngaso, nek arep saya ngaso. Selak mongko aku ngerti nek ilange Candra Dewi ki kuwe sing nyolong. Aku ora nyolong. Aku ya ora nyengitke. Lha dumadakan aku ya sayang aku ngasuh kok. Indrayana. Ora pisan pindho kowe gawe pinggeting atiku. Rikala semana Bapa Bayu Murti dikunjara merga kowe. Neng wektu dina iki Candra Dewi ilang. Kowe meneh Indrajaya. Kowe ngaku apa ora? Ngaku apa ora? Aku ora weruh. Nek kowe ora ngaku tak antemi kowe. Najan to kowe ngantemi karo aku ya ora kondo. Lah wong aku ora nyengitke, aku ora nyolong kok mbok ngaku iki piye? Candra Dewi iki menungso. Candra Dewi iki ora barang. Umpama Candra Dewi tak singitke urung tanwa dhewekne wis cere-cere. Kowe iki nek ngomong klemak-klemek ngidak pendeng ora telek ning gregetno kowe iki. Loh. Ae Candra Dewi, suarane Candra Dewi. Candra Dewi. Pancen tak semojo. Najan to piye wae aku weruh. Nanging aku etok-etok ora weruh. Wong aku nodi karo kowe bisa ngrampung iki apa ora? Nanging kaya apa? Aku ora tega karo kowe bisa dipanjang-panjang tak rewangi kowe. Jalaran aku mbradak karo kowe. Kowe ae. Sopo kuwi? Tepungke wae. Sing duweni panguwasa ing papan kene ora ana liya. Sidak kalagana.
Sida Galagana. Cadrade. Sida Galagana. Kowe tak gendong. Kowe tak indin. Wong ayu ki jebule awake ya abot. Kowe ngerti apa ora? Apa sababe kowe tak colong? Saka regemane Kanoman loro. Apa Sing turu nang sisikmu mau. Apa sing kok karepati? Jalaran aku wis suwe ora sinanding dening wanita. Mula ing papan kene kowe bakal tak dadekake bojoku. Aku ora tresno lawan kowe Galagana. Wah. Golek wong wadon liya sakyane aku. Kowe ora tresno. Aku ora tresno lawan kowe. Kowe ora tresno karo aku jalaran durung mbok gatekake sing sak apa permanane wiwit pucuking rambut nganti jempolan sikil. Coba matke. Suwe-suwe lak yo gelem to Candra Dewi. Sida Galagana. Ah. Tresno kuwi ora kena Tresno tak ibaratake kaya kene wong keplok. Ya. Kamu wong keplok kudu nganggo tangan loro. Yen mung tangan siji ra bakal bisa. Ora ono bedane kelawan aku. Ora ketang kowe iki tresno kelawan aku. Nanging setitik wae aku ora duweni rasa tresno kelawan Candra Dewi. Kowe durung ngerti kejeming Sida Galagana. Coba tontonen kae tumpukaning balung menungso. Sapa sing ora manut reh parintah Sida Galagana bakal sorot nyawa. Sida Galagana. Kae papan kono kae coba tontonen. Dulunen kae Mas Picis tak tumpuk. Besok kena tanggi urip karo sisih aku. Jebule dina iki aku wis pancine nemokake sisihan kanggo uripku. Ayo gelem ya. Ora Sida Galagana. Aku ora tresno lawan Kakablak kok nganti brondol wulumu. Kowe ora bisa wal saka tangane Sida Galagana. Candra Dewi, Sida Galagana. kowe gelem ora? Aku ora tresno lawan kowe. Ya. Nek kowe ora gelem, kowe tak wenehi inah. Tak wenehi wektu. Suwengi. Sesuk barengi. Keluru ing jago. Kaya pacar. Kowe ora ngerti tresno karo Sida Galagana. Kowe banget tadi pagi. Kowe sing ngongkon rene sapa? Karepku dhewe. Karepmu dhewe. Pernah apa karo Candra Dewi? Iki sedulurku yo adikku yo kadangku. Sedulurmu, adangmu. Beneran. Beneran, Nek piye? ngono kowe calon IP. Ora rugi. Ora tuna kowe duweni IP Sida Galagana. Jane kowe iki sapa? Aku Sida Sida Galagana. Galagana. Sing koni wabah kene iki gua pengalaman. Arep ngopo kowe nganti kumawani bradat lawan adik? Wong lanang bradat wong wadon. Kuwi kekarepane mung siji. Tresno. Seneng. Nek aku ora seneng tak gawe apa? Sida Galagana. Ya. Kowe iki tau ngaca apa ora? Loh. Nek maca ya iso. Ngaca kok. Kowe maca. Kowe tau ngilu apa ora? Ya tau to. Nek kowe tau ngilu, mongko raimu wae kaya Wah, dieker-eker. ya iya yahene. Lho kok arep seneng karo wong ayu ning ngene? Yahene diraek-raekno. Sapa kowe mau? Aku Pancapana. Pancapana. Walaku ala walaku ora begaji ora budal. Ning atiku iki isih duwe rasa. Rasaku ora kena tak ampah bareng aku ngerti pasuryaning adimu. Candra Sida Galagana. Hmm. Nek pancen kowe mbatut kepengpek bojo lawan Candra Dewi, Hmm. langkai wangkene Pancapana. Nemping lorong ginjah pati soroh nyawa. Ayo maju. Wes, maju. Loh. Kakang Resi.
bener biyen sing nulungi aku sing meneh urip aku ana ing bumi kene iki sliramu. Aku mlangsane aku dudu wong kene. Aku wong India. Ning rikala semono negaramu lagi kisruh. Para resi-resi padha dipateni. Padha dipacok gulune ning pepuntane. Sawusing negaramu wis ayem tentrem, aku mbok wenehi tatah kene iki kanggo uripku. Jebule engko ora jumbuh karo omonganmu, ora jumbuh karo atimu. Kok bisa? Papan kene wingit nggoning jajilana jim gawat kaliwat-liwat ning rahayune sida galagana bisa mungkas ning Kakang aku wena wektu perkara iki dudu perkaramu iki babakan katresnan aku tresnani Candra Dewi Sida Kalagan. Yen kowe nganggep iki dudu perkaraku cetha luput. lisane luput Jalaran bocah telu iki anakku. anakmu waduh sepurane Bang sepurane lamun mau aku ngerti nek kowe anak-anakmu aku ora ganggu siku Sepisan ya apa sebabe kowe tak deleh ning Gua Sera? Sebab aku percaya yen tundhone mengko kowe bisa nyingkirake bangsaning Budi Srani kang mapan ana ing papan kene. Kang kaping pindho aku njaluk tulung. Candra Dewi Pancapana lan Indrayana aja mbok gendak sikara. yen to ngerti kuwi turas turunmu tak kira aku ora bakal ganggu gawe Yen kowe butuh bocah ayu iki ana sing ayu ngluwihi Candra Dewi. Mungkin cah warungan aku moh aku Ora nek cah warungan wis mbeke kandhang. aku jupuk padane wong-wong kuwi nek ayu ya ayu tenan piye Jagane tukang kendang kae. endi ngendi Pramudyawardhani putra Nalendra ing Sailendra Prabu Samaratungga kuwi ayune ngluwihi Candra Dewi. Saiki disayembarake. Budhalo mesti dadi bojoku. oh sik sayembarane apa Sayembarane marang sapa kang bisa mentang langkap Gendhewa Dewa Ndaru. Sapa kang bisa mentang langkap Gendhewa Dewa Ndaru iku bakal didhawuhake kelawan Pramudyawardhani. Sida kalakan arepmu sayembara pangestumu Kakang Mestine kaget atimu gene aku teko ing papan kene. Dadosaken kaget sak Rikala semono aku nampa pidana nanging bisa ditulungi dening Balaputra Dewa, putra saka Sailendra. menawi ngaten sampun wal saking pidana. Wis uwal saka pidana mula aku melapati kowe kabeh. Mbok menawa pancen wis titi kala mangsane Pancapana ngerteni marang lelakon kang sejatine. Pancapana Indrayana Iki kula paman. tak cuplikake dedongengan sithik 20 taun kepungkur ana ing Mataram Hindu. Rakai Panamkara mbalela marang panguasane Rakai Sanjaya. Jroning perang gedhe Rakai Sanjaya gugur. Rakai Sanjaya gugur ninggal garwa kang isih nggendhong ponang jabang bayi abang. Rikalane ponang jabang bayi bakal nemahi cilaka tak tulungi. Ponang jabang bayi itu nggak tulungi neng kalunge ana tulisan jenenge ponang jabang bayi iku Pancapana. Lho, aja kaget Pancapana. Satenane kowe dudu sedulur ketok kunir kelawan Candra Dewi. Kowe dudu anakku sing satenane. Kula putrane Nanging kowe putra Rakai Sanjaya saka Mataram. Kowe wis tingkat dewasa. Wis wajibe njejegake sejarah ngrebut panguwasa Mataram kang wektu dina iki dijeki dening
Rake Panamkaram. Ngerti ya? Rake Panamkaram ku nyanti tumindak krana pangothak adike Bandu Dharma Bandupati. Ger Pancapana. Kados pundi Bapak? Ora teges aku mundung nanging iki kewajibanmu. Enggal sumujuwe Mataram, rebutan Mataram. Lan besok kalamu wis kelakon, aja lali kelawan Candra. Kados katen Indrayana. Senajan dikaya ngapa kowe kudu sabiyantu marang Pancapana. Pancapana lan kowe Indrayana. Besok Pancapana kalamun tumukti ana ing Mataram uga aja lali kalawan Indrayana. Indrayana. Sawise aku ngerti lembaraning sejarah, mula kanthi kuwi aku njaluk sabiyantumu. Ayo rewang-rewang ana aku njaluk palungguhan yang Mataram. Ojo kuwatir si Adi aku bakal lewat. Sing hati-hati yo, Kang. Candra Dewi pangestumu. Bapak, kula nyuwun kawin Ayo panjenengan. milih pangestu kono karo paman. Ayo Candra. Ratu. Lantar amji wong dadi ratu jebule enak. Ati samu barang apa samu perintah. Lantar sih kula. Sopo iki ana nom-noman loro? Bagus ninggalake sopo gagah. Sopo? Diwanoke. Aku Pancapana. Aku Indrayana. Pancapana. Paman Panamkaram. Arep ning ndi sampean? Bandu Dharma jit kula. Lho rikala semono piye? Sampun. Sampun apa? Amgih. Iki tak kongkon mateni Pancapana. Sampun. Aku njaluk palungguhan yang Mataram minggu. Mongko nganti aku pisah uripku kedarang-darang. Kabeh ki mau saka trekah. Ya. Saka tumindak. Ya. Pancapana. Yo nek iki mbok jaluk ya wis lungguhi nggih. Aku ora dadi. Mongko kowe wis tumindak luput kumawani lawan sedulurmu dhewe. Mula kanthi kuwi palungguhan tak jaluk. Mudhun saka palungguhan. Lagian iki wong pasrahe wae ora iso. Arep yang ora pitik-pitik. Lah kok ana ratu ujul. Nika enten. Kawaan nika. Kowe guyu. Ora. Sebenarnya petuntung ning jejer siji mau. Wong sing kebuangeten iki ra pun kula pateni nika Pampun seret Eh. awakku. Kae sing nulungi aku. Oh, nggih. Enten kawaan nika nika. Ya, Rake Panamkaram Inggih kula sing tak jaluk kersa panjenengan Lila Legawa mbalekake kawibawan Mataram ana tangane Pangeran Pancapana. mengko dhisik sampean iki sapa? Resik Bayu Murti paranpara saka Praja Sailendra. Bayu Murti. Nggih. Nek ngaten kula nglenggono. Mataram pancen boten darbe ing kula. Kula pun luput, kula pun mateni kalih dulur kula dhewe. Nek manut dhateng adelipun Mataram Hindu, kula kedah dipidana kula nggih badhe nampi pidananipun. Perkara pidana lan ora iku mangko gumantung tangane panguwasa ing Mataram. Pancapana Paring dawuh. wis kelakon kaya ngono enggal lungguh jumeneng ratu ana Mataram. Nggih. Bandu Dharma ngene. Wis juli ratu nek wanyar kula wedi. Bapak Bayu Murti.
Iya. Sak sampunipun kula nglenggahi dampar Maesondanu wonten ing Mataram Mindu. Pramila kanthi menika kula badhe tambah jimat asma. Nggih. Pancapana Rake Plikatan. Bapak Bayu Murti, monggo rikala semanten kula nate janji kalian Kakang Indrayana. Mila kanthi menika sak sampunipun kula nglenggahi dampar Maesondanu, Kakang Indrayana minangka dados warangka wonten ing Mataram ini. Kaya ngono. Kok dadekno patih yo, Nggen? Nggih, Paman. Duluane mudhun. Pun kula tak Duluane. Artinya di werning di kowe. Boten teng mriki. Bareng-bareng yo lah. Boten penamping teng mriki. Kene lah ngajak. Iso kudu geger kowe. Panjenengan ratu muda iki. Matur sangat Sang Prabu. Bapak Bayu Murti. Aku menehi jeneng karo si Indrayana. Gandeng wis mbok menehi palungguhan patih, mula keparenga aku menehi jeneng ya. Rumanggaaken kok. Indrayana dadi patih kanthi gelar Patih Singamurti. Singamurti. Baline Mataram ana tangane Rake Pikatan lan Singamurti uga kabeh kaluputane Panamkaran Bandudharma Bandupati. Aja diungkit-ungkit. Cukup semene kapendhemono ing bumining Kangapura supaya besok tukul wae ing karukunan. Lan karukunan iku muga tumanduk anumusi marang sedaya warga masyarakat ing desa Mantingan kene kabeh. Muga sarampunge nanggap ketoprak warga masyarakat desa Mantingan tansah anemoni gemah ripah loh jinawi kang ateges gemah ripah murah sandang kalawan pangan loh jinawi tukul kang sarwa tinandur rampunge ketoprak slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sekabehane pungkas sing atur akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.